Ayo kita salaman di sini. Ya Allah. Iki desa ndi iki? Ploso Karang Godang, Kabupaten Magelang. Aku ora wong kene, Mas. Iki Kabupaten Magelang, Mas. Oh, nggih. Nggih. Magelang. Heeh. Ojo. Iki Karang Cek, Godang. Mas, cek bos, untung kan ada mic lho. Aku mau yo ketoke romake. Pedhot tembume sidase ndi yo, Mak? Oh ya Allah Gusti, Mak iki sesepuhe awak dhewe, nggih. Ih, Bubut. Halo, Bubut. Foto mae iku. Cek Mak duduk lho, Pak. Amin. Wes, Mbok, iki ku ana sindene, kowe njaluk lagu apa kira-kira? Sing enak ngono lho. Sone ngangi-ngangi iki apa lho, Mas? Ha iki nang ngarepan nek. Aku kaget kok, Bos. Gue aku jantungin piye? Ana curute. Ih, Cici. Siji, loro, telu, papat, tapi puy nek direokan nek. Paket piro Mas iki, Mas? Bebojo cok ojoku bera, Mas. Waduh nyileh. Nyileh. Pak, tak sambuti tolong nggon aku lho, Pak. Tolong masjid dijabut. Bos. Mas, aku tak njaluk lagu lali janjine Ya wis, aku tak rumono karo Remi no. Iya, aja ngono Mas, ya dugitan mbek aku ning kene. Iya, kancane diundang. Kancane padha diundang, kok baru perang yuk Mas yuk. Ayo kene ayo. Yo. Jam 12 yuk. Lali janjine. Iku di kancane iku.
Halo adik-adik, kakak-kakak, bapak, bubu, bapak petang, selamat sore. Loh, ini kamu sama hiji hari ini mau? Hei, hei, woi, ini kamu dilepakan semua jibo. Hei, Tiko, obrengmu hilang. Ayo, apa ini? Aku jajan geni. Ini orang benih kok. Iso ora derek aku. Alah, kere. Arit. Arit, ini. Oh. Arit itu dulu. Ayo, ayo deh. Apa iku? Nanti kamu dibunuh itu. Aku takut ya, atas. Dunia. Ganteng deh. Kiri. Ganteng. Aku mau lagi pengen tolong jurus.